Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awdaha lana subulal hidayah wa azakha an basairina khisyawatal ghawayah wa ja'alana insyaallah min ahli sam'i wa ahli ta'ah wa waffaqana littiba'i sunnati wa mulazamatil jamaah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati ayunina Muhammad ibn Abdillah khairi khalqillah la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Ashabal fadilah al-muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para habaib, mugi-mugi Allah paring sihah wa afiyah wa tulal umri fi khidmatillah, fi ta'atillah wa fi khidmatil ummah, amin ya rabbal alamin. Para sepuh bini sepuh, sederek-sederek kula sedaya, pengurus Jamiyah Nahdlatul Ulama Ranting Tlogomulyo khususipun, saha sedaya ingkang terkait kalian Jamiyah, pengurus Jamiyah Nahdlatul Ulama, wonten ibu-ibu fatayat, wonten Kang Mas Bangser, Ansor, Ibnu IPBNU, keluarga besar Jamiyah Nahdlatul Ulama, al-hadirin al-hadirat fi hadzal majlis al-mubarak, hafizanallah wa iyyakum ajma'in, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wonten ing dalem menika kita dipun kempalaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten salebetipun panggenan ingkang mulya, ingkang berkah insyaallah. Ugi di dalam acara ingkang sae, ingkang berkah ugi inggih punika dalam rangka kita melaksanakan wadifai Jamiyah Nahdlatul Ulama inggih menika ingkang naminipun Lailatul Ijtima'. Lailatul Ijtima' menika sampun dados wadifah utawi wiridane Jamiyah Nahdlatul Ulama. Saben selapan, enten sing saben minggu, enten sing setengah bulan kita mengadakan pertemuan. Di dalam pertemuan itu kita ngaji bareng-bareng, kita sholawatan bareng-bareng, zikir dan seterusnya. Dan bahkan juga kita membahas persoalan kita khususnya internal Jamiyah Nahdlatul Ulama bareng-bareng ketika kita menghadapi muskilat-muskilat, masalah-masalah yang sulit
baik itu masalah yang berkaitan dengan pribadi utawi internal jamiah utawi masalah-masalah ingkang sifatipun dugi saking jawi eksternal, misalipun kados wonten ing saat menika kita nembe dipun cubi dening Allah Subhanahu wa taala, nembe ditegur dening Allah kanthi menapa menika pandemi utawi virus ingkang sudah kurang lebih setengah tahun sampai sekarang dereng wonten kejelasanipun kapan pangeran niku badhe mundhut virus menika, badhe mundhut pandemi menika, sehingga kita bisa kembali normal seperti saderengipun, mboten was-was, mboten usah sesek-sesek ngangge masker, mboten usah melalui protokol kesehatan kados ingkang sampun-sampun. Nanging wekdal niki, saat niki kita nembe dipun cubi dening Allah Subhanahu wa taala sesuai kalian menapa ingkang dipun tuntunaken dening Allah, kita supados ikhtiar artosipun menika inggih saged dipun wastani adabul khidmah, tata kramane khidmah karo pangeran niku antarane kita ngangge wasilah ngangge wasaid krana kita durung pangkate, durung derajate nek saged langsung dateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, wasaid kita, wasilah menika menawi ngadepi pandemi ngaten nggih, monggo kita leksanakaken menapa ingkang dados anjurane pemerintah. Kita tetap disiplin memakai masker misalipun, utawi jaga jarak. Ini kan jaga jarak to jenengane nggih. Lan sak pinunggalanipun menika minangka ngangge khidmah, adabul khidmah. Lajeng secara batiniah, kalau secara lahir secara batiniah kita ugi sampun nyuwun dhateng Allah. Ya Allah Gusti, mugi-mugi kita sedaya dipun slametaken saking wabak menika, termasuk diselametke saking fitnahe wabak menika. Kadang-kadang wabake kali fitnahe niku abot fitnahe para sederek. Wabake kita rasake ngono kuwi, tapi fitnahe niku kadang-kadang pun menimbulkan suudzon, menimbulkan hal-hal, apalagi kalau sudah dicampuri dengan urusan-urusan tetek bengek, urusan macam-macam ini bisa menjadi panjang, bisa menjadi lebar fitnahipun wabak menika. Kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita diselamatkan dari itu semuanya. Kemudian ampun kesupen para sederek, kita mesti harus berlandasan di dalam menghadapi cobaan niki. Landasan ini justru yang penting. Kata Simon ketika akan Allah, qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah, tidak akan menimpa, tidak akan sekali-kali menimpa kepada kita. Ini pakai lan, ora bakalan menimpa kepada kita la illa kecuali ingkang sampun dipun tetepaken dening Gusti Allah. Artosipun ini harus menjadi dasar kita di dalam mensikapi pandemi menika. Sungguh pun kita meski harus ikhtiar pakai protokol kesehatan, tapi dasar kita tetap la yusibana illa ma kataballahu lana. Niku ampun lali supados akidah kita menika tidak terkikis.
kita tidak kehilangan akidah karena pandemi menika. Awit hadirin rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Perkara musibah sing rupa apa wae niku sejatine sampun dipun rancang dening Allah jauh sebelumnya, sebelum bumi langit ini dijadikan oleh Allah. Musibah itu sudah dirancang oleh Tuhan. Di dalam hadis dikatakan enten sing khamsina alfi sanatin, 50.000 tahun sebelum bumi ini dibuat oleh Allah, langit dibuat oleh Allah, musibah menika sampun dipun rancang dening Allah. Untuk apa musibah itu dirancang oleh Allah, disiapkan oleh Allah? Ya, untuk apa lagi kalau tidak untuk menegur kepada kita, untuk mengingatkan kepada kita agar kita tidak kebablasan, lupa diri sebagai hamba Allah, sebagai kawulane Gusti Allah. Kita mboten kebablasan, ora kilingan nek kawula, kilingane bos, kilingane majikan, kilingane dadi bahkan iso kilingane dadi pangeran. Kados Fir'aun, ana rabbukumul a'la, aku pangeranmu sing luwih luhur, jare Fir'aun. Sebab selama 400 tahun Fir'aun niku anginen pun mboten nate, pilek pun mboten nate, sehat terus, dicor karo pangeran sampai piyambakipun lali nek dhek iku menungso sing sifate apes, wani-wani muni ana rabbukumul a'la. Jadi dengan adanya pandemi ini itu menunjukkan bahwa Allah itu masih menaruh rasa kasih sayang pada kita, masih ngeman dateng kula sampean supaya kula sampean iki gen aja lali dadi menungso, gen aja lali dadi kawula. Hadirin rahimakumullah, di saat ilmu pengetahuan ini sudah meningkat, di saat ilmu pengetahuan ini sudah maju dari sisi apa saja, teknologi, dari teknologi soal kesehatan, soal komunikasi, semua sudah meningkat, bahkan sudah sangat canggih, termasuk juga soal farmasi. Negara-negara yang maju, orang-orang yang pinter sudah mengatakan penyakit apa sekarang yang tidak bisa disembuhkan, semua sudah ada obatnya. Komunikasi soal apa sekarang yang terlambat, semua bisa dipersingkat. Apa yang terjadi di Amerika sekarang bisa kita lihat di rumah kita sekarang juga. Masalah senjata apa yang kurang canggih, senjata kimia yang terbaru niku sak kelenteng ditibakno ning Tlogomulyo mati kabeh para sedherek. Nah, saking majunya teknologi ini, orang-orang itu merasa lupa, leli kalau dia itu punya sifat lemah, punya sifat tidak berdaya secara dzatiyah. Perkara dhek pinter ki pintere siliyane Gusti Allah. Dek degdoyo cerdas iku siliyane Gusti Allah, tapi asline sifate menungso niku goblok, sifate menungso niku apes, tidak berdaya. Lah niki Gusti Allah mengingatkan, krana wis maju ning kono kene maju sampai lupa diri orang itu. Ternyata hanya diingatkan oleh Allah dengan namanya virus yang sulit kita lihat. Kelabaan semua para sedherek, sampai negara dikdaya adidaya seperti Amerika, seperti Rusia, negara Jerman dan sebagainya menjadi kelabaan karena virus yang tidak bisa dilihat, yang hanya kecil, mengguncangkan ekonomi, keamanan, politik. Niki nek cara ditarik di dalam pelajaran agama, pelajaran tasawuf,
Nek wong-wong urung do iso kelingan ijek tetep berupaya, aku iso, kita bisa ora bakalan ilang nih pandemi ini. Tapi nek wis do tunduk, wis do sujud nang pangeran, wis do ngakoni kelemahan dan tidak keberdayaannya, insya Allah pandemi ini hilang bos. Allahumma. Mula kita mesti harus bebenah diri, kita mesti harus khusyuk, kita mesti harus banyak pasrah diri dengan Allah Subhanahu wa taala dalam menghadapi musibah ini. Sebab musibah ini sudah dulu ada, sejak dulu kala ada. Ndak usah jauh-jauh saya tarik dari zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi kan sampun nate mireng. Sayyidina Umar itu pernah rombongan menuju ke tanah Syam. Sebelum masuk tanah Syam niku bangsane Palestina, Syria, sekitare mriku. Niku delekno kalian penduduk bilih di tanah Syam niku wonten taun Sayyidina Umar. Kalau nanti rombongan jenengan masuk ke tanah itu mungkin akan kena taun. Lajeng Sayyidina Umar mengumpulkan sahabat-sahabatnya. Sahabat Muhajirin ditanya, bagaimana pendapatmu? Kita jadi masuk enggak ke tanah Syam? Sahabat Ansor ditanya bagaimana? Sahabat-sahabat yang dekat dengan Rasulullah ditanya, iki piye, mlebu apa bali meneh? Akhirnya ada seorang sahabat matur pada Sayyidina Umar, ya Amiral Mukminin, saya pernah mendengar Rasulullah ngendika ngeten, nek kowe ning panggonan di mana di tempat itu ada taun, ada wabak, jangan keluar dari tempat itu. Kalau di sana, di tempat lain, di wilayah lain ada taun, sedangkan kamu ada di luar wilayah itu, kamu jangan masuk ke tempat itu. Kamu jangan masuk ke tempat itu. Jadi kemarin kebijakan pemerintah itu sudah tepat sekali, para saudara. Kemarin ketika bodo-bodo rame-rame sing ning Jakarta ora sah bali sik niku wis bener niku. Karena memang begitu itu anjurannya. Akhirnya Sayyidina Umar memutuskan kita tidak jadi masuk ke wilayah itu. Ngejak kondur Sayyidina Umar, ora sida mlebu ning Syam. Dikritik oleh para sahabat-sahabat, wedi karo qadha Allah, kabeh wis dikondok, wis dipestekke karo pangeran. Jawab Sayyidina Umar bilpun, nafirru minal qadha ilal qadha. Kita lari dari qadha Allah menuju ke qadha Allah yang lain. Ini artinya Sayyidina Umar memberikan keputusan tanpa meninggalkan tauhid, tanpa meninggalkan akidah. Jadi jangan sampai kita lari pakai masker, pakai macam-macam, kita lari biar kita nanti enggak kena kodok, apa itu namanya, apa itu COVID, enggak begitu. Ya kita lari dari situ menuju ke kodok lain agar kita diberi sehat wa afiyah oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum. Zaman Rasulullah musibah-musibah seperti ini itu sudah sering, apalagi ketika Rasulullah masih di Madinah, masih di Mekah sebelum hijrah ke Madinah, sebagaimana ayat yang sering kita baca ketika kita sedang kena musibah, wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Rasulullah dan sahabatnya pernah dicoba oleh Allah al-khauf, ketakutan. Yang akan terjadi nanti seperti apa ketika dioyak-oyak oleh orang kafir. Wa naqsim minal amwal wal anfus, ketika Rasulullah memerintahkan perang, memerintahkan sedekah, maka pasti ada kekurangan harta untuk mendukung peperangan itu. Dan ketika dilakukan peperangan pasti akan ada kematian. Minal anfusi watsamarat wa basyiris sabirin
dan berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar, ya alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini sebenarnya pernyataan yang sangat bagus sekali, pernyataan tauhid kita yang sangat bagus. Inna lillah, kita semua sering mengatakan inna lillah, tetapi kadang-kadang kita lupa artinya inna lillah itu, bahwa kita semua milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan milik Allah ini milik yang mutlak. Kalau ini milik yang mutlak, maka persilahkan Allah akan memperlakukan apa pada kita, karena ini milik Allah secara mutlak. Nek kula sampean duwe pitik, duwe wedhus niku milike mboten milik mutlak. Mulakno nek sampean ana wedhuse sampean kok sikile sampean tugel siji mesti dilokno wong. Sampean ora iso kok muni iki wek-wekku dhewe ngono mboten saged. Karena milik kita itu tidak milik mutlak. Yang kita kumpulkan sekian banyaknya, yang ketika kita mati pasti akan kita tinggal, tidak mungkin akan kita bawa, dan tidak mungkin kita bisa wasiat iki engko aku nek mati wakno wae ora kena di mek-mek sampai engko dina kiamat ngoten niku mboten kena. Karena apa? Karena itu bukan milik kita, milik mutlak. Kita mati ya milik ahli waris. Tapi kita ini innalillah, milik Allah. Penyerahan diri kepada Allah secara mutlak ini, monggo Allah akan memperlakukan kita seperti apa. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita akan kembali kepada Allah. Semuanya akan kembali kepada Allah. Itu menunjukkan bahwa kita kelak besok semua pasti akan mati. Hadirin rahimakumullah, adani Allah wa iyyakum ajmain. Cobaan ini sudah pernah dilalui oleh para ulama-ulama kita pada waktu itu, apalagi ketika memperjuangkan kemerdekaan bangsa kita ini, negara ini. Betapa banyak orang-orang yang mati syahid. Wa naqsim minal amwali wal anfusi, betapa banyak harta benda yang kita sedekahkan untuk perjuangan kemerdekaan ini. Betapa banyak rasa takut kita pada waktu itu, mencekam karena dikejar-kejar oleh banda, minal khauf. Ini sudah pernah dialami, tapi mereka ulama-ulama kita tangguh. Maka mari kita kembalikan semuanya ini kepada sang pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. La yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hadirin rahimakumullah, justru pada saat inilah Allah sedang dadar rawa itu. Dadar niku lagi badhe melihat kita ini seperti apa. Selama ini kita iman ketika dalam keadaan aman, kita sholat, kita dzikir, ya kita tenang tentram. Jajal nek dicoba karo Gusti Allah kaya ngene iki, maleh apa ora? Niku Gusti Allah niku maksude ngoten niku. Istiqomah apa ora? Mila enten dawuh sing ngeten, aja pisan-pisan kowe muni iman sadurunge Gusti Allah iku nyoba marang awakmu untuk membuktikan sejauh mana kualitas keimanan. Terutama yang sekarang terjadi adalah masalah ekonomi, para saudara. Banyak sekarang teman-teman kita yang kehilangan pekerjaan karena pabrik-pabrik ditutup, nggih mboten. Yang jualan nggih ora patiya payu karena memang daya beli masyarakat sedang lemah. Dicoba kalian oleh Allah, masihkah Anda istiqomah? Masihkah Anda sholat? Masihkah Anda percaya kepada Allah ketika ada kejadian-kejadian seperti ini? Nah, pertanyaan ini bisa sampean jawab piyambak-piyambak. Masihkah itu semuanya? Insya Allah masih nggih para sederek-sederek nggih.
sesulit apapun keadaan kita, tetap kita istiqomah beribadah pada Allah. Sesulit apapun kita mesti harus menjaga, tetap menjaga aturan Allah. Mana yang halal, mana yang haram harus kita jaga betul-betul. Jangan sampai karena sulit kita lupa, atau lantas karena mengejar satu kebutuhan lantas kita melanggar perintah Allah. Jangan sampai itu terjadi. Hadirin, saya ingat ada sebuah hadis. Ada sebuah hadis sing basane Jawa atau basa Indonesia niki ngene iki. Ana dosa sing ora iso di ngapura dening pangeran kejaba nganggo keprihatinan, nganggo kesusahan karena mikirne keluarga. Kula niku waune niku goleki hadis niki iki karepe piye niku rada suwi, kula rada kangelan. Ternyata mriko jelas hatta salat ndak bisa melebur dosa itu. Cuman dosanya itu dosa apa niku sing mboten dereng ketemu saya. Salat iku ora iso kanggo nglebur dosa iku, tapi dosa iku iso ilang mergo awake dhewe susah prihatin mikirno nafkahe anak bojo. Jadi panjenengan pagi-pagi berangkat ke tempat kerja, jualan upamane, jualan bakmi keliling atau soto keliling misalnya seperti itu. Nggih. Hanya dapat hati siti prihatin ning omah karena kita punya istri, kita punya anak. Nah, disitulah Anda mendapatkan maghfirah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan terusannya hadis itu, sapa wong sing sore hari dalam keadaan penat payah karena baru saja mencari nafkah pada pagi hari, sore hari itu orang di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan payah di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Aniki. Misale sampean nekat orang golek rezeki padahal duwe tanggungan anak bojo tak ning masjid wae maca Quran. Malah sampean ora di ngapura karo pangeran ning malah sana. Jadi ini ada satu contoh golek rezeki ning pasar atau ning ndi bae itu lebih baik daripada kita ibadah mahdhah. Karena apa? Karena kalau kita baca Quran itu masih teori. Gusti Allah perintah supaya wong lanang bertanggung jawab kepada keluarga kan. Nek sampean golek duit bertanggung jawab berarti sampean wis praktek. Nek sampean ijek maca Quran niku berarti ijek maca durung dipraktekno. Mula akeh ganjarane sampean ning pasar. Lho kula wani tanggung jawab kok ngomong ngoten iki. Wani tanggung jawab. Wong lanang duwe anak bojo orang golek nafkah sementara anak bojone kelaparan atau sing wedok sing golek nafkah. Sementara sing lanang ning masjid salat duha niku apik ning pasar golek nafkah. Karena itu melaksanakan perintah Al-Quran. Apalagi kalau ekonomi serahkan kepada wanita itu kadang-kadang nek ora diawasi terjadi transaksi yang mengkhawatirkan. Nah, mula niku kudu ngati-ngati. Nggih sementara di dalam hadis juga sahih juga hadisnya sok ben ning akhir zaman rusake wong lanang iku ning tangane wong wedok, ning tangane anake, ning tangane wong tuane. Jadi di akhir zaman itu banyak wong-wong lanang sing do rusak agamane krana bojone, krana anake. Dan ini nyata sekali. Ketika anaknya itu bagus, soleh, solehah, istrinya itu to'iah, istri yang taat, baik orang itu, nerimo nduk nang ya karang bapak hasilnya semene ya diterima sak terima-terimane
Iki kabeh wis pendume pangeran. Nggih Pak, nggih Mas, tenang. Tetapi kalau kemudian anak bilang begini, lah iki piye Pak? Wong wayahe sekolah iki kudu nganggo HP, saiki nganggo daring virtual. Padahal aku ora ndek HP. Lah piye nang? Lah bapak iki hasil ora cukup nggo tuku HP. Ya piye dadi wong lanang, dadi bapak ya kudu tanggung jawab. Akhirnya bapaknya mumet. Akhirnya terus sampean wingi kae ning berita ana pakne nyolong HP kanggo anake. Nate mireng ta jenengan? Nah seperti itu merusak agama orang tuanya, merusak agama jenengan. Bojo juga begitu. Ketika sampean kegi tergoda dengan suara istri pakne iki piye to? Ya ono yaene kok ngene terus kancane wis iso do tuku TV, wis iso do tuku mobil kok awake dhewe jek ngono terus. Sing lanang panas akhirnya iso dadi ora karo kenae. Nabrak rono nabrak rene nauzubil. Itu di akhir zaman akan terjadi seperti itu. Mudah-mudahan ibu-ibu di sini ndak begitu. Ibu yang bisa mendukung, enggak, yang justru bisa ikut serta bersama-sama menjaga agama kita, hubungan kita dengan Allah yang baik. Jangan sampai karena sulitnya ekonomi, karena kondisi ini kita juga akan menjadi krisis akidah, kita akan menjadi krisis syariah, ampun ngantos nauzubillah min zalik. Hadirin rahimakumullah, sekali lagi mudah-mudahan ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula nggih ngrasake nggih sedih. Was-was kula niku nggih jane nek wis dipasrahke karo pangeran ya ora was-was jane. Ya was-was karena yang lain, was-was yang fitnah yang muncul itu saja sing kula dadi was-was niku. Nek ngadepi pandemi niku ya sekarang iki wis diterapke dening Allah kaya ngene. Tapi fitnah yang ada di belakangnya niku kadang-kadang membuat kita bingung, membuat kita suudzon dan lain sebagainya. Ya. Nggih. Ngadepi cah pondok ana sing lara. Piye pun kudu ngene. Ya Allah wis akhirnya awake dhewe anane mung pasrah, mun Gusti monggo kula sampun ikhtiar menurut kemampuan kula. Sudah cukup itu. Sudah cukup. Yang selebihnya kita menata hati. Sekali lagi bagaimana kita semakin bisa tawakal, semakin bisa pasrah datang Allah. Ya wong nek dipol-polno iki paling-paling kan ya mati to. Idza lam tamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Nek kowe ora mati karo pedang ya mati karo liyane. Karo liyane iku bisa uga corona, bisa uga lara jantung sak pinunggalane. Pirang-pirang sebab mati, tapi mati ku ya siji tok. Ya kuwi metune roh saka raga niki, metune nyawa saka raga. Wal mautu wahidu. Ini yang harus kita ugemi untuk menguatkan keimanan kita. Dan perlu diingat bahwa mati karena taun itu masuk dalam syahid akhirat. Jadi mati karena taun termasuk syahid akhirat, boten syahid dunya. Artinya di akhirat sana disaksikan oleh malaikat bahwa orang itu baik, karena ketika kena wabah itu dia sabar, tetap tawakal datang Gusti Allah. Nah ngeten niku nggih, wong urip niki kan mboten suwe to. Wah ya Allah subhanallah, kula niku nek mikir-mikir, kula niku meh dhewean nggih rohibin. Sak umur kula niku meh dhewean. Jenengan kalih kula tuwa kula nggih. Kathah kacak 10 tahunan. Non? 955. Lah nggih, kacak 10 11 tahun kalih kula ya rohibin. Oh kelahirane. Oh selimo kacek 2 tahun tok jenengan kula. Nggih. Tapi nek kula kalih ira gipin ketoke tasih nom kula nggih para jenengan.
Nggih. Memang ya Allah, kita niku mboten terasa nggih para sederek nggih. Ora rumangsa kula niku wingi mawan niku takziah ten ler. Ngene iki rencang kula. Kepethuk kanca-kanca sing sebandak kali kula pun tuwa-tuwa. Ya Allah, subhanallah. Ini mboten krasa kadang-kadang niku nek wis tuwa ngoten ngenten iki. Keranten napa nggih? Keranten digambarke tiyang urip niku kampen seperti tidak ada pergerakan ngeten. Wa inna la fid dunya karaki bilujjatin nadhunnu qu'udan waz zamanu yasiru. Alaisa minal khusrani anna layaliya tamurru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Awake dhewe urip niku kaya lir kadya numpak kapal ning tengah segara sampean ning tengah kapal. Sampean nate ngrasakno jajal sampean meneng wae. Rumasane sampean niku kapal niku mandeg para sedherek mboten mlaku. Kula niku nate numpak kapal tekan Kalimantan. Kula niku ten jero kapal niku ten kamar mandeg. Kari-kari jebule sono pengumuman sebentar lagi kita akan berlabuh di pelabuhan Kalimantan. Dados mboten krasa kula sama. Hidup niku seperti ini. Karena nopo nggih? Karena sepertinya tidak ada pergerakan. Pergerakan apa to? Wong wingi mbek wingine ya padha kabeh. Nggih mboten? Wingi kok sampai tuwek ngeten iki padha kabeh. Sing ning sawah ya sawah terus, sing ning pasar ya pasar terus. Dodol soto terus. Rutene ya kuwi terus. Engko bali ya omahe kuwi, turune ya ning kono, bojone ya kuwi terus. Jadi seperti tidak ada pergerakan begitu di dalam hidup ini. Mulane nek Quran niku nggambar kene kaya wong dolanan. Iklamu annama hadil hayatud dunya lahwun wala laibun walahwun apa lahwun walaibun dhisik lali aku. Nggih. Pokoke kaya wong dolanan. Dolanan niku kan barange mung ngono kuwi tok. Terbatas ngono kuwi tok. Tapi kok awake dhewe ora jeleh-jeleh nggih para sedherek. Wong ngono kuwi tok kok ora jeleh-jeleh. Sampeyan ndelok bal-balan ki awit jaman biyen kuno nganti saiki kan wis ngono kuwi terus. 90 menit betetet ya apa betetet. Wis betetet ya betetet lah. Wis ngono kuwi terus. Bal tendang ngalor ngidul ngetan ngulon metu belekno meneh 90 menit. Kaya wong urip niki persis. Lah nek ndelok bal kadang-kadang didelok niku ki lucu. Medongong terus wah ki engko bengi jadwale ndi karo didelok megongong. Terus lha sing didelok ki apa sing aneh ki apa wong ya ngono terus. Ndak jemu-jemu kita seperti kita hidup ini paling-paling ya ngono tok kok ora jeleh-jeleh nggih kula sampean urip nggih. Ora ana wong muni kok urip kula mun jeleh niku mboten enten. Mesti kepengin semangat terus urip. Jadi kita ndak merasa kalau kita ini berjalan sebenarnya. Kita ini sebenarnya berjalan. Perahu kehidupan kita itu sebenarnya berjalan. Lah nek perahu kehidupan niki berjalan kok tidak membawa manfaat apa-apa niku kan nggih rugi to nggih. Wah tuh sabumin umri padahal itu dihitung sebagai umur kita. Tahu-tahu tuwa jebul setelah evaluasi setelah introspeksi jebul aku ki ora duwe apa-apa. Aku ki ora nggawa apa-apa. Ya Allah, padahal sebentar lagi sudah saatnya wis pantes nek ditimbali karo Gusti Allah. Sebab kontrak umum menungso niku 65 niku kontrak umum. Dene ana sing dikeki punjulan 5 tahun, kula niku mesti dikeki bonus kula. Bonus tahun kali pangeran niku. Ana sing dikeki bonus 10 tahun niku bonus para sedherek arang-arang. Yang kebanyakan seperti itu. Mula kita mesti harus berhati-hati, harus selalu siap diri, mawas diri sudah sampai pada saatnya. Wong tua-tua biyen niku nek ngelekke niku tan mesti ngene. Wis saiki umurmu wis tuwa, wis 50 taun, sing ngekake golek sangu kanggo akhirate. Niku wong tua biyen. Sakniki ora ana iki ngono kuwi.
Saniki sampean mboten nate mireng tiyang sepuh pesen ngoten nggih. Wong tuwa mbiyen niku mesti sumurmu wis tuwa saiki. Wis ganti-ganti dikurangi kegiatan duniawi ae golek sangu kanggo akhirate. Nggih. Kadang-kadang kita niku salah berpikir. Kula sampean niku sing dipikir bondone wong liya dudu bondone dhewe. Sing sampean pikir, sing sampean eman-eman saiki niki mboten dhuwit sampean tapi duwite wong liya. Sing sampean titipke ning bank sampai ratusan juta miliaran niku mboten dheke sampean, tapi dheke wong liya. Sebab sampean nek mati sing duwe ahli waris. Dheke sampean napa jajal? Sing dheke sampean napa kula tangkep? Sampean duwe tanah ombo pirang-pirang hektar. Sertifikate pirang-pirang, sampean mati niku tanahe sapa? Mboten tanah sampean to. Sampean pikir ke sampean sepersertifikatno padahal dudu tanahe sampean. Tanahe sampean malah mboten enten. Nah, ini supaya sekarang dibalik kita. Segala sesuatu harus menjadi milik kita. Harus menjadi milik kita artinya harus menjadi simpanan kita untuk besok di akhirat. Apa diarani wong mati ya mati wong wis bar mboten. Kita di sana juga perlu sangu. Kados ten donya niki ana sangune ana bekale, kula sampean somben ning akhirat ya ana sangune ana bekale. Lah kita cari sekarang niki. Mila monggo para sedherek, kesempatan ini cobaan-cobaan demi cobaan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala jangan mengurangi semangat kita di dalam beribadah. Sebab insya Allah kathah sangat hadis tiang niku dicoba dening Gusti Allah niku ana perkara telu. Ana kalane dicoba kanggo ngilangi dosane. Ana kalane dicoba memang kanggo nekso tiang niku mergo tiange mboten mukmin. Ana dicoba dening Allah kanggo meningkatkan derajate. Insyaallah kita ini ada pada posisi yang pertama. Kita dicoba oleh Allah kanggo ngilangake dosa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, mun mboten usah dawa-dawa riyen nggih para sedherek nggih. Awit ngarep mau acarane cekak nek kula kedawan nggih mboten imbang mae kula tak nggih semanten mawon cekak mawon alhamdulillah. Kula nggih niki masjid iki niki masjid itikaf nggih. Mun gedine kados ngeten. Mangken apike nek arep gawe Jumatan ku rembukan meneh wae. Nggih, rembukan biyen. Sebab perlu mbutuhke wonge wis genep 40 apa urung. Siji. Dan perlu dipertimbangkan di masjid yang lain kurang ndak orangnya dari jumlah bilangan itu kalau di sini mengadakan Jumatan niku harus juga menjadi pertimbangan. Nah, saiki kata-katae pertimbangane krana masjide wis ora kamot, kata-katae ngoten. Artinya mboten kamot niku ketika Jumatan sudah tidak di lahan masjid. Sebab panjang niku ada 3 hal yang memperbolehkan kita mengadakan Jumatan. Mangken menawi sampun tumoto bar pandemi lah mangken dirembuk. Bar pandemi mohon nggih. Kita nanti rembuk ingkang saya. Mudah-mudahan nggih masjid yang panjenengan bangun niki somben iso dadi kendaraan penyelamat panjenengan benjang wonten ing akhirat. Kula mboten nyono nek ten mriki niki sedaya saking anu nggih, saking swadaya masyarakat nggih. Nggih enten sebagian kecil saking pemerintah, saking swadaya masyarakat. Inilah yang saya maksud bahwa orang yang menitipkan jariahnya di masjid ini itu berarti menyimpan uangnya untuk investasi masa depan di akhirat.
Jadi setiap yang kita titipkan untuk kepentingan Allah itu berarti kita berinvestasi untuk akhirat. Semakin banyak maka investasi kita juga semakin banyak. Inilah yang saya maksud bahwa saatnya kita sudah harus memikirkan diri kita, tidak lagi memikirkan orang lain. Artinya diri kita untuk besok sanggup benjang ten akhirat. Saya doakan yang terpenting lagi sedulur-sedulur ten mriki tetap rukun, tetap guyub. Dan alhamdulillah kita dalam satu jam'iyah Nahdlatul Ulama. Jam'iyah Nahdlatul Ulama niku tinggalane para ulama. Lailatul Istima' kados ngeten niki nggih tinggalane ulama. Artine enten silsilahe ngoten. Jadi sejak pertama kali Mbah Kiai sinten sing ngawontenaken Lailatul Istima' niku turun temurun ngantos dumugi awake dhewe. Niki ampun sampai putus karena ini ada silsilah, ada kanalnya menuju ke muara sana. Lajeng semanten ugi ajaran-ajaran Ahlussunnah wal Jamaah yang lain itu tidak ada yang terpotong. Niku sampun dadi tradisi Jam'iyah Nahdlatul Ulama bahwa apa yang kita lakukan semuanya ini ada sanad sampai kepada Kanjeng Nabi. Kita sholat seperti Kanjeng Nabi sholat persis, tidak ada yang beda. Kita melakukan ibadah-ibadah lain persis seperti Kanjeng Nabi melakukannya dan Khulafaur Rasyidin melakukannya. Jika memang ada ijma' seperti itu, kita tidak usah khawatir karena sekali lagi Nahdlatul Ulama semua ajarannya ada sanadnya sampai kepada Rasulullah, tidak pernah terpotong di tengah-tengah, dipikir ke dewi, diijtihadi dewi tanpa nganggo cara niku mboten enten tenan. Pasti setiap pergerakan pasti ada tuntunan. Setidak-tidaknya manhajnya, jalan berfikirnya niku mesti ada saking Kanjeng Nabi. Mila muga-muga NU di Trogomulyo ini semakin ngrembaka dan semakin sae dan kita berjuang menurut tata cara karena kita hidup di negara seperti negara yang sudah menjadi kesepakatan kita. Di dalam kita bernegara berlandaskan Pancasila. Pancasila itu yang membuat juga mayoritas orang Islam, sepakatan orang-orang Islam mayoritas yang membuat orang. Jadi gampang cekak cukupe ini semua aturan kesepakatan di dalam negara itu yang membuat adalah para ulama-ulama kita, para tokoh-tokoh agama kita. Oleh karena itu maka perlu kita lestarikan, perlu kita jaga, kita cintai lewat lagu tadi yang sawon dengan suarakan hubul waton minal iman dan seterusnya. Samanten para sedherek kula matur sedherek kalepatan nyuwun pangapunten nggih. Muga-muga sok Ramadan wis aman man, bareng-bareng kita traweh rame-rame, pengajian rame-rame. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi washabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma ya mujibas sa'ilin nas'aluka salamah ya Allah, as-salamah fi dinina wa dunyana wa ukhrana, wa nas'aluka salamah min hadhil waba wa min fitnatiha, wa nas'aluka salamah min hadhil waba wa min fitnatiha, wa nas'aluka al-barakah ya Allah fi kulli ma ataitana, fi ilmina, fi rizkina, fi jam'iyatina, fi hayatina wa mamatina, wa nas'aluka as-sihhata wal afiyata wa tulal umri fi ta'atika ya Allah,
birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabbal arsyil azim ya rabbal arsyil karim ya kashifal gham ya mufarrijal ham ya mujibatat ya rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma irhamna fi hajatina bi qadaiha wa najahi ya rahmatan tunina amman si wa hajatuna ya Allah wa hajatuna ya Allah wa hajatuna ya Allah antakshifa hadhil bala. Allahumma na'udzubika min juhdil bala min juhdil waba wa darkis syaqa wa su'il qada wa samatatil adab. Allahumma adfa'anna al bala wal waba wal ghala wal waba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana mutaba'ata salihin mutaba'ata ulama'in nahdiyyin al-mukhlisin wa adim lana barakatihim wa alhiqna fi zumratihim wa hdina hudahum ya mu'allifal asya alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subulas salam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang terakhir kula jak napa wiridan kelan hizibipun napa menika thariqah Naksabandiyah Qadiriyah litafil bala niki punika li khamsatun menika wonten ingkang mastani niku sing aran wong Syiah mboten niku termasuk hizib thariqah Naksabandiyah khusus kangge dafil bala. Monggo sarang-sarang mesin wis sudah hafal kula nek mlaku-mlaku biasane krungu lagu kuwi. Li khamsatun utfi biha harral waba il hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah li khamsatun utfi biha harral waba il hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah li khamsatun utfi biha harral waba il hatimah al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma Allahumma bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bijahil Murtada Sayyidina Ali khibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa karramallahu wajhah wa bijahil Hasan wal Husain wa bijahi Fatimah az-Zahra wa bijahi khulafair rasyidin wa bijahi masyayikhina sallimna ya Allah sallimna min hadhil waba wa min fitnatiha sallimna moga ditutup kalian Allahumma anta salam wa
ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار حفظنا الله وإياكم أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.